Dina iki aku ning nggone wong ewuh bolo, nunggoni tukang son karo nonton elektron. Aku ya ning mburi ning nggon tukang gawe wedang. Keliling-keliling aku nggone wong asah-asah, wong gawe lemper. Wah, pawon jebule ramene pol kuwi sing tukang goreng kuwi. Sopo kuwi? Lek iki sing tukang ngracik-racik. Kok kono ki ana sing penak-penak, oleh iki sing penak-penak iki. Mbak sapa ya kuwi? Ah, iki sing nggon asah-asah piring. Iki nek wong ewuh ki jebule ya penting sah prewang sangat-sangat penting jebule. Sing tukang godhog wedang karo adang sego. Sinomane ya eneng. Garis besare wong ewuh kuwi ora bakal sukses tanpa prewang. Iki crita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulure kabeh diundang, tangga-tanggane ya dikon rewang. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan.